Agung aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane, mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Gandak blagunduk suaru gembal. Sumarante, hawela. Timbalane ngadawu Kakang. Miturut sak pangertosanipun ing ngraka lho. Menika namung pangertosanipun ing ngraka Gusti Pangdal-dal. Kakang Naroda kasinggihan mekaten. Gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayuwangan menika kapirang dhateng pinten-pinten perkawis tunggal. Wontenipun lemah sangar kayu aeng. Menika ugi andadosaken gara-gara mongko adat lupi ingkang sampun kelampah. Menawi wonten lemah sangar kayu aeng, tumuli paduka Adi Prawesti Bathara Guru ingkang murba masesa dhateng kawontenanipun jagat. Siti ingkang sangar menika kala wau tumunten kapendhet, kapamanaken wonten ing kepat kepanasan wondene. Kayu ingkang aeng menika kala wau wreksa kala wau dipendhet wonten ing kayuwangan kinarya umpak ing bale Martyakunda. Menika Di kasinggihan Kakang Naroda naking saking panginten kula mboten wonten lemah sangar kayu ingkang ndadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Inggih ing angka kalih. Inggih menika menawi wonten setunggiling pandhita ingkang malih tingal. Tegesipun kados pundi? Singlar saking adhek-adheking kabrahmanan, singlar saking adhek-adheking kapandhitan. Tegesipun nerak pacak nerajang perpadang tumindak angkara budi candala. Menika ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Namung semantra jagat menika mboten wonten pandhita ingkang nedheng malih tingal menika babar pisan mboten. Ing angka 3 inggih menika setunggiling satriya ingkang nilar dhateng kasatriyanipun madheg brahmana menika ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Lumpia ingkang sampun kelampah. Inggih menika lampahipun wayah paduka ing Madukara pun Arjuna. Anggenipun dados pandhita wonten ing pertapan Ngendra Kela peparab Begawan Cipta ning duk nalika semanten ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Ingkang salajengipun menawi wonten satunggiling titah ingkang nerak pacak nerajang perbatang minggah dhateng kayuwangan. Kepengin ngungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata menika ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Contonipun sinten Kakang? Tasih wonten sambung rapetipun kaliyan pun Cipta inggih menika Nalindra Ngima Mantaka Prabu Niwata kawaca. Anggenipun kepengin dados nalindranipun para dewa. Menika saestu adamel gara-garaning kayuwangan. Malah ndadosaken bingung ing sangya para Jawata wekasan meh kemawon Suralaya bedah duk nalika semanten menawi boten saking pambiyantunipun wayah paduka pun pamadya sakmangke kayuwangan sampun boten saged kinukup saking pangamihipun Prabu Niwata kawaca. Kakang Resi Naroda kasinggihan mekaten. Tah perangan ingkang sampun ngaturaken menika kala wau saking paninganipun ingkang Raka Sidik Pangudal-udal menika boten wonten Di dados engga sapriki kemak menika Paduka Adi Prawesti Bathara Guru menika ngraosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayuwangan hawa sumuk ing kados mekaten menika kala wau. Kula nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ingkang Raka dereng saged anjajaki dhateng menapa ingkang lampah wonten ing Janaloka. Wong Mastuna Sidam Skaring Bawana langgeng. Kakang Naroda menawi telu mekaten menawa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ngersanipun Kakang Resi. Bab ingkang menapa? Menawi mekaten nuwun mahapunten. Cetha menawi Kakang Resi kilang lante panggraitanipun tuwin kiranging panaliti. Lho, sababipun krana jagat sakmangke nembe wonten
kawontenanipun titah muganipun titah ingkang sak mangke badhe wonten magepokanipun kalian Kayiwangan moganipun titah ingkang wonten magepokanipun kalian Kakang Suralaya menika tegesipun wonten pamuthaipun titah Pujangkara ingkang sak mangke badhe minggah wonten ing Kayiwangan badhe nyuwun satunggiling uba rampin ing Kayiwangan namung kemawon Kakang ingkang dadosaken kagiat sotaning manah kula teka titah menika kala wau dereng saged kula jajaki titah menika kala wau sinten krana saking paningalipun ingkang rayipun Manikmaya titah ingkang badhe minggah wonten ing Kayiwangan menika sareng kula tamataken saha kula waspaosaken kanthi netra permana jati teka tasih katutupin rongning salomba katingal dereng cetha pasuryanipun titah menika kala wau namung semantena mrawi boten lepat saking pangintenipun ingkang rayipun Manikmaya titah ingkang badhe minggah wonten ing Kayiwangan menika sak mangke sampun dumunung wonten ing repat kepanasan Kakang Resi Narada sigra-sigra yen remana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung mangrempak ing wadya Kurda kurore kagiri-giri ora nanggana magawe gelarira wang-wang Kang Narada punapi ndara dasih rantamaning manahipun ing rayipun Manikmaya jumbuh kanan menapa ing sampun kula aturaken wah lah cocok panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing Kayiwangan ning niki napa mboten klentu ingkang minggah menika mboten pangling menika rak Panakawan titah nuwun sewu ingkang ngasor derajatipun namung Panakawan derajatipun namung titah swantah namung kawula lah kok derajat minggah wonten ing Kayiwangan monggo tanpa tangliwon ingkang saderengipun Kakang Narada punapi nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada menika langkung prayogi Kakang Narada katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian Panakawan ingkang sowan nggih adi kula sumanggaken Panakawan Petruk padha kanthi harja sak praptanira Panakawan nun amit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene Demawaing tawang-tawang lenepatno ing tulamanu sipulun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk iya Panakawan ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Tru sing nunggokke kowe berskap sapa ya Bapak ikete Bapak aku tak bali nang omah ya Tru ngopo ngajar Semar lho mergane iki jenenge ora adil munggah nang Kayangan kowe disandangi apik kaya ngono kok mbedak-bedake Semar aku blas ra tukokke apa-apa men disangoni trene abang iki cetha nek Semar ketok nek arep ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngapa? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis ukur beskap, ikete ya wis ukur. Lah kowe kok ora teko? Ah, semar-semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit. Aku ucul klambi mung nganggo kathok trene ngabang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup, kudu nganggo korden.
Anggepmu ndasku sak gentrong ya. Kok dadak ngukur den. Ah wong ukuran iket kok 86 ki sirah apa? Uteke gedhe. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene muridé sapa? Iki mula mawon tak jak ning repat kepanasan tak asaku somong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa ki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik. Manikmaya. Mas Maya. Manikmaya komplit. Bagong aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki. Dengkul kita ya. Kaya ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrana Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko ning nganti kowe tumindak sing ora prayoga ning kayangan ki gone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngonek abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Ono kawan Bagong Padhararja sak praptaunira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manikmaya. Maya. Ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane, Tru? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Ah, kowe iki kita. Oh, berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari. Wis tau ning Banyumas urung? Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dewa iki padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pangestu ulun tampanana Bagong. Inyong tampa. Ah ngandel ora. Goblok ora. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa menungsa lumrah. Pangestunipun Pukulun Bathara Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Tru? Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, Pukulun. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi Gong ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petra Kantong Bolong Padhararja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petra ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ing kasantosan. Nah, dalah. Bagong Padhararja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog dengkulmu kowe. Pangestunipun Pikulun Bathara Narada wilujeng bekti kula konjo Pukulun. Ayo ulun tampa, ulun tampanana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan lho, Tru. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduren ngundang iki wae, Tru. Dengkul kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok kaum. Petruk Kantong Bolong Padhararja sak prapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong Padhararja sak prapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Engkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasina pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasina kudu ning Bathara Indra. Cip dengkulmu. Kondur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film.
Kacau aku bingung tenan iki. Aku sowan dewa bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petruk padha kanthi harja sapraptamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ki nek kleru ngomong jabut nyawane ya, Truk. Ha iya. Pangestunipun Ndara Yama Dipati pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Bagong Padararja sapraptamu. Wilujeng lereng Sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk Padararja sapraptamu. Panjenenganipun pukulun penyarian wilujeng. Bagong Padararja sapraptamu. Ndara Nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane meh padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge? Penyarian. Oh, Pak Carik. Wilujeng bekti kula kunjuk ndara anu pukulun penyarian. Iya, Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi? Bersisa, bersisa. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulun penyarian kula tampi andadosaken jimat paripe. Petruk dalem. Eneng apa Petruk? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya gene. Ha nika ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku ora gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Men sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak, lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata. Nggih. Hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ora dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garep penggaling para kawula. Mengkono Petruk. Nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae Truk, le mikir Truk ora usah ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Teng riku enten dodol dawet, angkringan terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat. Enten kaya ban montor gedhe banget, dhuwur banget. Nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate nyuwun priksa kalawan Kakang Narada, kuwi sebutane apa? Ah mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dienggo renang, papan dienggo nglangi. Sak piturute pokoke dienggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi wis dadi Petruk. Pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dienggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nuding kok neng rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok
Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5.000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5.000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggepmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Anggere ana kira-kira wong ngelak tak kei dit tuku es teh, tak kon nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya terus ora. Lah terus wigatine sowan ning Kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketingal sae, wilujeng. Niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi. Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gangsa nami gangsa Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak ile mayang ra apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang durung karuan apik kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang apik lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jane dan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh ya. Ngawur ya Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sumun Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuh dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikantheni bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Hyang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ki apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalek kok. Ora pas kaya. DP kok pede. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 tahun sakwise pentas. Kuwi arep ngecara ngendi kuwi ora bakal diparingi ngampil nek 7 tahun sakwise pentas ora. Ngoten mawon Bu Kulon. Kalih welinge bapak nek Hyang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih nyuni dipalilah mangke
masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada, menawi kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mesti pun Adi Prabu Bathara sampun ngantos panjenengan menika awel maringaken ngampil gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika Kadang tinemu Taruna nanging tasihipun penggalih dening Kadang Tinemu Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres ngendikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindak ing gamelan Lokananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadhawan supados ngetutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika bebayane. Leres Bu Kulon, kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ana. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong, nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget, Tru. Langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki cen setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukokke jeruk ya rong dina mari. Karena kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nah ngantos Semar menika mangke murka. Haracawi. Sinten iki badhe wantun kalian Semar. Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke rumiyin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat, sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan, nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba rampe ning Kayiwangan, tontonan ing Kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing Kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi ridane wong loro niki? Harataya kowe. Petruk niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Narada, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Narada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaaken. Mrika sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, Narada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adhipun renggalang kridanipun Petruk kaliyan pun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngampil gamelan Lokananta Di. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih.
Gamelan Lokananta kuwi tontonaning kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujute uba rampening kasuwargan, uba rampening kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Nyuwun ngapunten, Mbul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun ngapunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat, tegese bapakmu kuwi wis dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah Swantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken ana mboten? Panakawan Petruk, ulun ora mlayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye, sukses ora? Di-PD saiki apa engko? DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Ha nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, Nun. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata. Mapan ana ning Karang Kadempel, Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk digawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula. Ora wedi, Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujan ora kaul. Noyah nayah Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki. Kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wedian ae. Edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandhake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulun. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basana nek mengargahi mangkele Bagong. Ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi dicemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candra Dimuka, Gong. Candra Dimuka napa? Neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan dienggo nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku kulina cedhak geni gedhe. Aku kulina ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan utuh. Sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wuta, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokodrim. Kamu Lokodrim kok tok.
pamer-pamerke kowe lha piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. Piye ra gleleng. Ning kempul dituthuk iso mubeng gayor. Kowe iki ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamapan entuk mboten? Nek mboten entuk, kula ora wedi lho. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun, paringke napa mboten pikulun? Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos mengaten menika mbok sampun ngantos panjenengan menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger ming diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balenono pisan, Kas. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kowe kon tringguh kok malah ngadeg ora. Parang mboten Pukulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningal. Nek Pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karangkadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh Pukulun. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep tutupi. Pokoke tutupi. Indra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Tru. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh ulun. Ulun Bathara Indra. Welo edianan. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya hafal. Aku dene hafal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora hafal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya wis ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenenganing Hyang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karangkadempel, aku ora arep tekan ndi-ndi. Tegese kita wani karo panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo, metu ning repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke, dikur aku wedi kok karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe, Truk? Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Lah cah pinter ya cah cerdas e. Ayo arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene Pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho.
Kancane tangane loro kok sampean papat dhewe. Dobel ya sampean. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampean mungsuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan, terus saniki sampeyan ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Muni wae. Kampleng sisan. Lah edan iki. Ngapa iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Adi Prabu Bathara Guru supaya maring aku ngambil. Ya kuwi gamelan kono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae kuwi. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Ha, widodari iki werna-werna. Ha kaya mburi kae, widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggik-nggikane. Nggo ngopo kaya ana widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mbadan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah mung merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah. Deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah merga wani karo dewane. Merga dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngambil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun. Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngono. Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha kali kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki saiki ora. Wong arek ting Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Tokok. Tommy joget. Kulite dadi togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya.
diperpeki wong loro niku Semar kalih Togok. Ning jaman semono jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku dong tutuk lek koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modar. Ompong kabeh kowe. Ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manik Maya, catur bojo. Nilakanca. Ora ngajar to karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Rumangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong rawani gawe kisruh kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal, kowe ra meneke gamelan Lokananta, aku ngising sanggon-gon. Tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho Pak, kula ngajeripun kaliyan Bagong menika. Wong ndugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ingkang mapan wonten ing Janaloka. Lah ya kuwi. Lah di guru menika ya dipun suwun pados maringaken gamelan Lokananta iki kok ora kersa iki lho malah. Tumrap kula ingkang nyumet dhateng kamontraning kayawangan ndadosaken geger menika paduka dipramesti Bathara Guru piyambak. Kakang Rada, menawi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu nggarap. Ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah. Kula ingkang nanggel. Nggih, ngaten kula semanggaken. Ya Madipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar kelawan apa ing katindakake dening Kakang Ismaya. Bagong kelawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahna lan panjenengan ulun dhewe ingkang bakal nyemplungake ning kawah Candra Dimuka. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Rada, prapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan Pukulun. Budalna ingkang padha seba ingsun kundur ngedaton. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Pikulun, Sang Hyang Bathara Guru, sigra mandhap saking sila kandha waru binangun.
katampi gambaran bungkul kencana kayap sangganing para widodara widodari para jawata hapsara hapsari nalika semanten tindaknya Sang Hyang Manikmaya lamun katinun saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Mati kok. Hah? Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok. Kekuatanku ilang kabeh ya, Kong. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jenthik wae ra iso. Aku ya ae. Semuk dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ra? Ora nggowo. Men iso obah. Obah wae aku wis seneng lho jane. Ayo Sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Lah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mengkari mata tok sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cetha cemplungke kawah Candra di muka. Ora sawedi karo mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ah iya. Ayo saiki Glawata. Kula mboten saged nek pancen sampean kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan samsing tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke, kae ana kekuatan Bathara Indra sak asik kaya. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyilireke. Lho. Dewaning geni kok cilirek. Mesti kowe kejaba kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kowe, Truk? Bet ketoke Yama Dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo Sambato kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu Yama Dipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso glawat tak bondo tamlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning sak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, "Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk." Piye ya carane iki? Ha wis sakdi pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe, Truk. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu, Truk. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip, Petruk. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek nangis ki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ra apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma Yai Bathara Yama Dipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Grinata. Yo ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra.
dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dening aku ayo nglelengo saiki. Ora ngleleng. Ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu lebokke baku jarane. Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan wong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek lah. Buyer. Lah entute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku kowe. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Hyang Turun Bathara Guru. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbara iki oleh-olehane yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis Gong iki idian Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge ing ngatasé ning Bale Marti Kundha manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Salah ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng Kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyakit kowe. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Aku ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapa aku. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat Sumbara petak aciya-ciya. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak aciya-ciya. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbara petak aciya-ciya ngono kae. Petak aciya-ciya. Ciak bulu cuek-cuek ciak-ciak. Ini dian ora. Bathara Indra kula wonten paring adhawuh. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning Kawah Candra Dimuka. Terus wis to meneng.
Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Lah mulih tenan iki aku, Tru. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebek. Waduh. Bojomu bebek, bebek senengmu. Bebek kok, bebek. Oh ayo. Bathara Indra cemplungna ning Kacandra Dimuka niki ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambuk. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku Punaka Petruk. Jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Plungbuk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Ha iki ketoke kok tetep wuk nek iki. Tetep murab ya tetep ketoke. Ha kaya ngene, kaya ngene. Ayo. Rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Kacandra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Mati aku. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asah dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetlika. Ketoke ngapusi nek iki, Tru. Lah kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setlika? Aduh. Nggon aku ditombak dadaku. Aduh, nggon aku ditombak bola-bali. Aduh, ditombak, dudut meneh ditombak. Nganti raja-raja aduh. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya stratapan, Tru. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Tru. Aku iki sukma sing dipala, sing diajar kok kon meneng piye ora? Mati dening aku. Punaka Petruk cemplung ning Kacandra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Tru. Kowe iya ngopo? Bakale ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok lemu ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni modar ora mati dening aku. Ra mentolo aku. Petruk. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindhole mabuk. Ayo sambato bapa ngakasa Ibu Mertiwi. Rasa tak cemplungke mo, Brama. Petruk wis kebacut tak cemplungke. Aku rasa tak cemplungke, aku tak nyemplung dhewe. Nyemplungo. Tulung kula troke kathraku. Kok dadak nyosok nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wis jaluk pamit, Truk, tak tututi, Truk.
genining Candra Dimuka cinempul ngan Kelurah Petruk lan Kelurah Bagong. Eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedosan nadyan keladuk wani kurang geduga. Gejol kumarucul parandene damel suka sangganing para ingkang sami wuninga. Dadi kanugrahan tumraping Kelurah Petruk miwah Kelurah Bagong. Tanggap Sang Hyang Jatimurti wis ngawuningani Kelurah Petruk lan Kelurah Bagong manjing telenging Candra Dimuka. Mulat Sang Hyang ngasih pranaya Sang Hyang Bathara Wenang sigra niyup saking dirgantara manjing kawah Candra Dimuka. Dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong. Padahal kiwa tengen geni kaya ngene, Tru. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Wah, gene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantruk. Kan ana wong dikethoki late bola-bali ka, Cuk. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Cuk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah, gathuk meneh. Palu pecah, gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong matane dicubles paku sok ae, Cuk. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku wi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen e. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk. Kae ana sing di selamat wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan kuwi wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kae ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya aku. Berarti pasiksanku medeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos ya to, wis sok nginjeni ya. Sok goroh, lambene kethok ilate. Wah, nyemelangi. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Kae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketoke ngono. Gong, iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok wek-wek lambemu lho. Kok karo geni kok kendele ra jam-jam iki ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi lho. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar, kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut ning iki
sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD Ngapa ya, Trek? Jengkel karo aku. kowe meneng rasah cerewet aku tak matur. Oke. Wong anggere nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adek kualat. Ya. Bekti kula Bulun. Iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanana. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Tru. Nen bermersu. Ana kowe lunga ana, kok cedhak sing dikethok ilate ke. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng sih to? Bekti kula Bulun. Iya. Wah, iya. Petro dalem kulum marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun nggih kula sampun ngertos Wedan ampun wis meneng ulun sak pejagung kelawan jeneng kita nedyan mitulungi kelawan jeneng kita Petro kula iya Petro merga apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak angkara budi candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi dewaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih, Bu Kulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candradimuka kita ulun kanthi ana ing Ngundarandir Bawana Petro sakmenika iya Petro ha nggih nderek mawon ing kantong bolong yen ora apa-apa eling ana satriya Wiratamtama kebat kita tut wuntat kan laku Jandra ulun munggah ana ing Ngundarandir Bawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nanging ngaten parang ulun kula ratun nderek, monggo ulun kula nderekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro ki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo neng kantor kepala sekolah monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawah Candradimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gong, yo. Mangkat. Kae uteke ra dinggo ya, Jan. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung bathuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur cah goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nang ndi? Kalasan. Ngundarandir Bawana. Melu ya, Truk? Mabura.